vlog kita hari ini guys. Panen sawo. Pirang dina lek imbu? Lokasi di niki? Desa Gempolan, Kecamatan Tiru. Kecamatan Gura, Kabupaten Kediri. Kediri Silmoro kabeh. Gak ero pase nek ndi tapi aman ae. Rayap sawo. Sile budi kaya tuh wong. Endi? Sile sing ngomong endi? Aku bagian ke vlog aja ta. Mau aku lek kon nyapa-nyapa. Kodong iki. Bisa ya diimbu samon. Bisa. Angel din. Yan. Ya boleh.